Pusar bumi bedah anak Prabu Tirtono saged lenggah dampan negaring pusar bumi tegesipun negaring sedang menika saya wiyar jajanipun menika impen werdinipun dampar kendang dening Ludiro. Oh nggih percaya mawon mekaten Bobotono nggih pitados kalian kula mergi menika 1001 malam nggih ngestuaken dawuh buku ingkang saestu saged andadosaken tiyang boten gadah dados tiyang sugih tiang kengkirangan dados tiang kecekapan. Oh inggih. Paton kersa molak malik nomeripun menika mangke dadi kecekapan sambudayanipun. Wih pendhita kok omongane kaya ngono lho. Apa wangun lho. Lho niku nyata kok Dipati. Pamanarya. Wonten timbalan. Budhana para sata Kurawa kabeh. Para wadya bagilen rumanti. Siaganing ayuda. Nonton ngestaken dawuh. Yen pancen Kakang Prabu Karna ing kawungku mboten saged nenggalangi kridaning Prabu Renggani Suro mangcawiske ditian kula Gajah Kiai Pamuk kula dhewe sing ajeng maju ning babaratan tanding yudha kaliyan Prabu Renggani Suro. Apa kira-kira wis santos balung wis kulit-kulitmu kowe nantang wong-wong Astina Begawan Durna rawuh ning kene arep apa wis ago kudu dadi pepalanging para prajurit saka ing pusar bumi yen perlu aku ing bakal mepalangi kekarepaning Prabu Renggani Suro. Yen ngono kuwi mbelani karo wong Astina dasar para nyata. Oh, dalah Begawan Durna, Begawan Durna. Ora nyono babar pisan yen kowe nadyan nganggo sandhangan ingkang sarwa putih, serbanmu putih, ketumu putih, nanging ora tulus tekan lahir batinmu nggonmu duwe jiwa suci. Kowe isih ngawula kelawan derajat pangkat, kowe isih ngawula kelawan bondo dunya. Ketitik kuwi disandangi apik karo Prabu Duryudana, kuwi disandangi becik. Kowe dinehi bebungah, diwenehi kanugrahan ingkang tumpuk matumpuk-tumpuk. Ning kowe ora isa gondelan kelawan kabrahmananmu, kowe ora isa gondelan kelawan kapanditanmu. Ning kowe gondelan nggonmu nyuwita karo derajat pangkat lan bondo dunya. Bebasan kowe dikon ngalor-ngalor, kowe dikon ngidul-ngidul nanging kowe ora ngerti yen to ingkang mbok tindakake mau nalisir saka anggrang-gring kautaman. Apa ya wis pantes pendhita saka lima ingkang kondang monyor-monyor duwi pakarti sing kaya mengkono. Eman banget ku mandangi asmaning Begawan Durna. Ingkang pranyata ngebaki jagat nang nyatane pendhita genthong umos kowe pendhita merak kecancang. Kowe gelem ngegarake kegarake buntutmu katon endah yen wis dipenehi pangan karo sing duwe pendhita model piye kowe Begawan Durna. Thank you.
yang ningkang sasongko kumenyar mangken tanpa sireng mas mas muruping langit lain hawi kena masto pun nomor sidem hawi kena masto silat meriwang jagat karono sirang dondo kau si saning bisono sono sinabung langlo pesto mas tantun lambain budo jinantur tutur katilo tulo tulak merilap deng barat dio binar si tongo poma perang nis koro karono dio tim yang jaman burwo binar ditameng lalo tomang ketekap pasana ringgu bito tan menung geng pralambang matumbo-tumbo marmo panggung panggung panggunggung sang murweng goto sebebiar dumadining wayang purwo purakaning kondoli narik rututing boso dungeng kuno ngemusu roso yanina raso ya karaos mulat sariro hang roso wani ruhing diri roso rumongsong rumangsani lir jalmo ngilukoco jarweh mus rinakop caing cari lo becik mus gemelar jeneng pageliran ya iku sejati nang meriksani pagelaran ringgit purwo Surya Candra Darung yang kartiko pinurba kodrating kawasa sari ratri hangi dri bawana purwa tekeng duksina gilir kemandi teman dadi petanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad tetukulan tangkar temangkar kaya siram gun kaya japating kerembia dadyo padang ing utu-utu walang atogo buron monom yang buron toyo dadyo beranaan tanpa wijalan padan terawangan nari sanggwang rawi ing ngarsa merbawani jagat mungging jagat pitan duk mungup-mungup mungging hangrane bukir abang merengangah lamun kaeksi yayahan dilat dilato bumi soyo dangu semunu sanggwang arko katur sama belak kenan kiri ngabangnya semua jenar kabar bahan nari sanggiwang basonto tanam do katun ijo royo-royo hamangku gunung ingeng biru moyo-moyo pucu ing gunung kenemulan gendanu kasirin prabancono lenggat lenggut nganti kaya gunung makuto mego tanpa tawis dan ngusul aing kawlo dasih denurar sangupoyo bugo garap tegal sawai anglur seluruh tanah peduti sinambi sesendonan sesindenan mikul garulukuni hanggiring rojo kayani saman honopi rembagan somor wangi sang warga soyo dangu soyo inggil katon senari jagad puskanton melok dengeng keblat papat lor kidul wetan kulon senari jagad kangsa merebut biodo rebut tejo rebut kekuung parandene datana ning ngemadani kekunging praja ing astina ya ing gajahuya ya ing liman benawi ya ing kuru janggala ngobaya garis 100 tanan to kali 1000 tan jangkep to 3
krono negara Ngastina dumadi sangking kula blebe banjaran singasapan tu ya benawiti nampi ombak samudra brang langut kang tanpa pagut pegading paningal kapanto uruting cakrawala wane-wane cakring wisik samene kineping jurang corong kinepung gua serung kinarya susuing peksilawit miang sarang burung wonten ing pasisir antresasana jembar kebekaning pasir go nglaring garis pinggir tanunduhang rembuyung royo-royo karang kitri rowe-rowe ning klapa pratandha bumi subur pasiten mawur sadengah tinandur tangkar tumangkar kawuryan dadi gunung-gunung banjengan hangerang sang langit linggak-linggok lampeng tuling mijil saking sendang-sendang wening tertani ilini pinoro poro pelani tinampi waduk bendung-bendung kinaryo hangin sawah miang patek galaning noro kismo wekel panglaing tetanen bebasan tan ono bumi sengkang kang solo satyo tinanduran tanam tuwo kang murakabi tandyo Batari Sri Hagelaring Pasabinan Yayah Rukmi Sari Kang Pinanggo Pertiwi Patekane nunggu pelawi jengang rembuyung gegodhongane hambiyet woi nganti kaya manglung-manglung wit-witane polo kependem, polo kesimpar, polo gemantung sadaya tanggu ciwo, cinawi tukulan kang maweh kesarah sanding diri ingon ngeroja kaya pitewen sang-sang remboko lamun jangagelaring panggonan lamun manci serap surya samya mulih marang kandangi dewi-dewi datang ana carane kandang nganggo kinancing palang labete bisa king tindak durjana cuti samya sayek seko kapti akarya luguring nusa bangsa tuwi negari Ngastina wonung gumimbanging gunung hanggung rineksa mrih lestari rum tumurun tratemerah sadya dadi regu reganing lingkungan langkung-langkung lamuta tinaliti jamo-jamo sampun sing sengemen sepen saking tindak sangsul sinang soyo tebing wada winada anane mung samat sinamatan daya dinayan sawiji wujus mapan jatining jiban ingeng piniji temawujud manunggaling cipta rasa karsa hamba barkarya kenging berasake negari Ngastina lek semono lagi ngancik marang jaman kencana panjang punjung pasir pawukir loh jinawi gemah ripah karta tata turaharja dasar negara gedhe obore padang jagate dhuwur kukusé tur tado kuncarane turta kasusreng manca praja lah sinten to wau ing ngasta pusarane ngadil praja ing Ngastina menang ngucap dosa namaning sangata dosaraning 10 nama wis mestani jejuluk Sanata Prabu Sri Duryudana ya Prabu Suyudana ya Prabu Joko Pitana ya Jaya Pitana ya Gendari Suta ya Dastratmaja ya Sangtri Pamangsah ya Sangkurawendra ya Sangkurupati nyata lamun alindra guna ing aguna tan ngendhat naning jalma luhur dataran kulung kule andhapan asoring sesami yen to ginung yo wirang jajan nur ing keprabon sadalu mangke ten apa dhewe pinunggal kang kawicarita resa Jawa sanata paramestinggil natrata lenggah dambar kang pinalipit ing encana pinatik sasuptana werna lemep babut permadani sinebaran sari sari kongas ginanda widoli sajebat kasturi denalem sanggaring prabyada manggo ketanggung Joko Paroro ingkang sami ngamplu pacarane keprabon banyak dalang sawung galing kacuas dipanggo kang samya rukma kinebutan laring manyura karan kering kongas gataning sanata pindha brayangan blabar dumugi pangorakan tembene kang ngrasakna sipat kamanungsane panjalar sanggiwang Bathara Kuwera diwaning kesugihan ing Jawantah binayang bayang sanggane Hapsara Hapsari saking kasuwargan ing jajandher blabar sanggaring para nanaka nawa punggawa miwah kawula nganti kaya samudra ngur ing kedharatan datang kantun anung-anung tungguling praja ing amarta ingkang sampun kepareng ngerpepeh ngerpepeh pindha sata metarangan suku janggut teken dodo mabukuh susilastawa menika to anane sang nindya mantri muka pasaning praja adhedhaleming palasa jenar Rkinopatih Haryo Sengkuni ya Haryo Suman ya Trigantalpati
Nadyan sampun katingal kempong biru jambul wanen. Panandhini pinarjo ngasta badal wakiling Sang Duminata. Krana Mina Wasis maranata tata rakiting negari Ngastina. Arjunapati Harya Sumbini mengkeraken nujum Paramboro. Praja ing Ngastina. Adedaleming saka lima dah nyewang Druna. Begawan Druna mengkeraken Senopati gegeduk tetanggulan ing Praja ing Ngastina Nalindra ing Anggo. Sang Adipati Basukarna pamungkasing pasiban kadang to satru tirta tinaraden Harya Kartamarma ing ngandher mlebar sanggaring para naika samya gantung pasisiran jejel riyel rapet-pepet bibit pasasat atau pandengkul datan Kosala labet kadamara sibo ing alun-alun hamludak gendera rontek umbul-umbul kekiter hangen dan nyayahi munting mung selabu bayang megar minu jamur barat ing mongso rendeng tumbak ing rangep yo jati ngareke mongso ketiga parandiri sanata dereng kepareng medhar pangandikan nalika semanten dupi kapireng bendhe tengara munya mangungkung kajeno bisanata ing astina arsa medhar pangandikan dadi ngangsek nyung abiyantara sangya para nayaka lan punggawa kumanggulu jeling pangandika sanata ing astina Prabu Duryudana ingkang dereng kababaring lisan Tuan sembah niring ngulun kapurba risang murbeng rat Om Thank you.
sretinon ning mase wakan usana maneka warna peteng utyana miyang panjra sarwarama ra manik noro noro wakta obra-obra banyo kang so merat kenyaring teco lewaran lir kilat sisiring tadi wimbo kekondom re mi ingin ka tiuping maruto maruto mando saparan mangambar komas om
leng-leng kati nengkang awan sopo sopo nikeng astina samantara tekeng tekal Kurunarya ya Kresna laku sireng prasurama miangkan wacana Tegalwi luri melu karyo sang bupati sang bupati Paman Loto Jenar. Wonten timbalan nggih, Bawana Banduna. Wonten dawuh. Hestunipun rumaos lingsem menawi kula nedhi ambabaraken menapa ing dados wigatos sing pasewakan. Namung semanteno. Anggen kula ngedhem wonten salebeting manahipun ingkang putra ing Astina Pundhuryudana menika kula raosaken saya dangu, saya dangu. Mboten saya ical. Nanging malah saya ndrebolo gumana musik wonten manahipun ingkang wak putra ing Astina Pundhuryudana. Menapa babakan kaprajan, menapa babakan kawula, menapa babakan kalendran paduka anak prabu? Babar pisan mboten. Kula mboten badhe ngrembak perkawis kalendran. Kula mboten ngradi ngrembak perkawis negari Astina. Miwah kula mboten badhe ngrembak perkawis kula wangsa Prajaya Astina. Namung ibadi kula rembak dinten samangke menika lelampan ingkang sampun kelampah etanganipun sabto hari kepengker wancinipun ing dinten anggara kasih bawan boten kanthi kancana-cana nalikanipun ingkang putra Astina Pundhuryudana kula nglampahi sari narite sesemek ron raja mula bebantal boto sarimbak ing pangangkah nampi nugraning Hyang Mahanasa. Parandina anggen kula alampahi sari naritis kala wau. Kula nampi sasmita medal margining pasumpenan. Nampi sasmita medal margining pasumpenan kasinggihan mekaten. Mugi andhatosna ing kawiningan. Pasumpenan ingkang kula lampahi wonten ing dinten anggara kasih menika kala wau. Ingga sepriki nadyan kula kipataken boten sirna. Saking manahipun ingkang putra ing Astina. Nanging saya dangu,
malah bebito dateng raos kulo satemah kulo mboten jenak kulo mboten kepenak tuwin kulo mboten ngraosaken jenjem tuwin ayem. Nuwun sewu nggir. Paduka menika Nalindra. Nalindra menika sampun sinampiran pakaryan nyepeng kendo kencenging pernatan amis baji ning negari menika wonten pundhak ing Nalindra. Nanging sabab kenging menapa? Paduka menika salah satu giling Nalindra teka penggalipun dipun bebeda dhateng Pasumpenan. Mongko tumrap inggih bapa ing kepatihan tiyang Nyumpena menika sampun wantah kelampah wonten ing pundi papan lan titah ing gumelar wonten ing jagat menika tartemtu sampun sami nglampahi ingkang nami Pasumpenan menika kala wau. Menawi sampun dados pangandika paduka menika lakar kepara saestu. Namung nyatanipun Pasumpenan ingkang kula raosaken menika benten kalian ingkang sami dipun raosaken. Liripun kados pundi paduka paring dawuh mekaten bawan. Wonten madyaning Pasumpenan menika mboten kanthi kanyono-nyono. Negari Ngastina dumadakan katenjo banjir bandhang udan barat warlesus. Ingkang mboten sangkan mboten dunungipun saking pundi tegesipun mboten wonten mendung dumadakan wonten jawah ingkang sakalangkung deres satemah negari Ngastina. Keblabak banyu beno tegesipun keblabak banjir ageng geger sangganing para kawula. Nungsang buyang pulaing poro kawulo numbuk bentus padus papan pangesangan. Dereng antos purnanggen kula ngulataken dateng-datengipun banjir menika kala wau toya sampun minggah wonten ing Datuloyo. Saya geger pepuyengan sanggaring poro abdi dalem perjurit miwah nayoko samya melajar saking negari Ngastina. Elokipun dereng purnanggen kula gadahi ngraos giris nyumurupi dhateng kawontenan kados mekaten bawan. Sinten tiyangipun ingkang boten badhe anjula manahipun toya ingkang minggah wonten ing Datuloyo. Menika ical sipating toya dumadakan saling wujud kados dene Ludira abrit malirah Datuloyo negari Ngastina. Satemah kawasa angindhangaken dampar negari Ngastina bawan. Paman Loso Jenar panjenengan Paman Hari Sengkun ingkang langkung sepuh dening Panggang Putra pun Duryudana sasampunipun kula nglampahi Pasumpenan menika kula ngraosaken gesang kula mboten ayem gesang kula mboten jenjem pendak-pendak tansah gegawangan lelampan ingkang kelampah wonten ing madyaning Pasumpenan. Kula nyuwun dhateng jengandika Paman Loso Jenar kepareng wangudari dhateng sasmitaning jawete ingkang sampun kula tampi. Menggah werdinipun menapa dene ingkang putra nandhang lelampahan ing kados mekaten Paman Loso Jenar. Nyawa-nyawa jimat kula nggir sesembahan kula. Kula nyuwun pangapunten. Dapukan kula wonten negari Ngastina menika pangkatipun ingkang bapa menika Nindya Mantri muka pangersaning praja. Tegesipun kula menika pangkat patih. Monggo patih menika minangka dados lidah sinambunging Nalindra. Kula menika dipun paringi pakaryan pranata dhateng sedaya para kawula miwah para nayaka. Menawi paduka anak Prabu menika ndangu dhateng ing embapa ing kepatihan babakan Pasumpenan menika kala wau, kula nyuwun pangapunten nggih. Sepisan kula menika gadahi pangertosan ing bapa ing kepatihan menika selaminipun gesang boten nate pitados kalian sasmita ingkang medal margining Pasumpenan sabab tumrap kula ingkang nami tiyang Nyumpena menika namu nami sampun limrah. Mila menawi kula menika nami sasmita Pasumpenan menapa kemawon kula boten nate gagas babakan Pasumpenan menika kala wau. Mila menawi paduka anak Prabu ndangu babakan perkawis Pasumpenan menika dhateng bapa ing kepatihan Bloko Soto. Blak kotang terus terang kula mboten saged munjuk atur ngersa paduka anak Prabu Ngastina. Mboten paman inggih. Namung semanten nggir. Gandhing wonten ing negari Ngastina menika wonten Nujum. Wonten Paranpara, wonten Pujangga pinisepuh ingkang dipun sepuhaken. Turta pandhita menika kala wau sampun kondang monyor-monyor. Ngelmu menapa kemawon sampun kacakup. Kula kinten menawi kepareng paduka ndangu dhateng
Kakang Penemban Durna saged mangertos babakan ngelmu pasumpenan menika kala wau wedharipun kados pundi lan menika mengkusuraos ingkang kados pundi dene paduka anak Prabu nyumpena negari Ngastina keblabak banjir ludiro ngantos ngendhangaken dampar keprabune Ngastina nggir. Nggih. Oh Durna. Wonten dawuh nggih. Mboten badhe ngambali pengendalipun Paman Harya Sengkuni. Bapa Durna sampun midhangen piyambak. Tuwin Bapa Durna sampun mirengaken menapa ing sampun kula aturaken. Bapa Durna, wonten dawuh. Gandeng jengandika menika paran para, jengandika menika brahmana. Bapa Durna menika gurunipun para sata Kurawa. Pandita ingkang sampun kondang monyor-monyor. Mesinipun namung babakan pasumpenan menika Bapa Durna saged mangertosi. Kula nyuwun babaripun impenipun Duryudana menika mengko suraos sae menapa awon tumraping negari Ngastina. Kula nyuwun dawuh timbalanipun Bapa Penembaning Sukalima. Bapa Penembahan kula aturi paring dawuh ingkang tetelo dhateng kang putra Ngastina. Ah, gandhep lekucuk. Suwalu gembal Somarante, Somarante hawela, hawela. Lha nun inggih, Ger. Kula sampun midhangetaken menawi sampun dados sabdanipun anak Prabu Ngastina babakan pasumpenan. Lan kula ugi sampun nampi aturipun Adipati Harya Sengkuni ingkang piyambakipun menika salaminipun gesang boten nate pitados kaliyan ingkang sebut pasumpenan. Menika boten menapa-menapa nggih, boten menapa-menapa. Jer saben titahipun menika nggadahi pemanggih piyambak-piyambak wonten ingkang pitados, wonten ingkang boten. Budhuna, wonten dawuh. Manah kula menika melang-melang sasampun kula nglampahi pasumpenan. Manah kula boten sekeca. Ati kula mboten ayem krana tumrapun kula pasumpenan ingkang badhe kelampah utawi sampun kelampahan menika mangke badhe kababar dados kasunyatan. Tegesipun paduka anak Prabu pitados dhateng babakan pasumpenan menika kala wau. Menawi wonten werdinipun tartemtu kula pitados. Mila dinten samangke kula aturi merdekaken pasumpenan menika kala wau. Oh inggih, inggih. Lan nuwun sewu janjanipun babakan impen menika nuwun sewu lho nggih kamroh ingkang cethek. Kawruh ingkang cethek mergi saben tiyangipun menika sampun mangertos babakan petanganipun wong ngimpi menika sampun ngertos dayanipun. Nggih ta, Dik Mati? Nggih. Impen menika kapirang dados tigang perkawis. Titiyoni gandayani puspa tajem utawi kacitra kasudarsana kadara dasih. Menika werdinipun piyambak-piyambak. Werdinipun kados pundi? Titiyoni menika impen manjingipun tabuh 9 dalu dumugi tabuh 12 dalu. Gandayani menika impen manjengipun tabuh kalih welas dalu dumugi tabuh kalih dalu. Wondene ingkang sinebut posta tajem utawi kadara dasih menika impen ingkang manjengipun tabuh kalih dalu dumugi gagat bangun rahina. Nuwun sewu nggih. Lajeng impenipun anak Prabu Duryudana menika kula nuwun sewu. Manjengipun wonten ing wanci menapa? Sareng kula guragapan nglilir saking Nindra. Kula sampun kapireng kluru ing jago wonten ing Brambetan. Sampun katingal sumamburat abrit tegesipun anggen kula ngelilir saking Nindra sampun gagat bangun rahina. Wah, menawi ngaten impen paduka menika tegesipun manjengipun puspa tajem utawi kadara dasih. Kosek Kakang Durna, pripun Dek Pate? Nek cara kula mbok ya diwedharke kabeh sisan. Ora mung puspa tajem tok. Titiyoni gandayane niku jam 9 nganti jam 12. Gandayani jam 12 nganti jam 2. Puspa tajem jam 2 nganti esuk. Terus kula tak takon, nek impen esuk niku sing ana werdine, impen 2 wau janjane pripun? Titiyoni niku jam 9 tekan jam 12. Niku jane dudu wong ngimpi ning wong nglindur. Dudu wong ngimpi ning ten. Nggih, tegesipun wong sing duwe pepinginan ning durung lakon niku adat saben sok nganti digawa manjing ana ing alam pangimpen. Upamane kepengin duwe omah ning durung lakon, mongko banget banget nek kepengin duwe omah, mesti digawa ning pangimpenan. Tegese niku manjing titiyoni. Upama kepengin duwe mas-masan raja brana, mongko urung lakon nganti digawa tekan nggon ngimpi, jroning ngimpi wis nganggo mas-masan raja brana. Oh, ngoten. Nggih. Upama seneng karo wong wedok. Ngoten? Urung lakon nganti sok disebut jenenge jroning pasumpenan, manjinge jam 9 tekan jam 12. Niku tegese wong nglindur wong duwe pepinginan sing urung lakon niku manjinge titiyoni. Gandayani, gandayani niku tabur 12 tekan tabur 2. Niku wong ngimpi
sing mesti ngelakoni kabeh titah tekesi saben wong turu ngelakoni ngimpi wanci jam 12 tekan jam 2 wong sing orang ngelakoni ngimpi saka jam 12 tekan jam 2 niku tekesi wong niku wis ngelakoni mati suri. Oh ngaten nggih. Terus sing jam 2 tekan jam esuk wau gagat bangun rahina niku tetiyani gondo ini puspa tajem. Puspa tajem niku tekesi wong sing bakal ngelakoni lelakon miturut sasmita jroning pasumbenan. Monggo anak Prabu Duryudana lenyumpena wancine panjenengane wungu saka nendra wis gagat bangun rahina. Tegese impen kala wau manjing wonten ing puspa tajem utawa kadara dasih. Lah impen puspa tajem niku impen sing bakal kelakon bener Dik Mate. Terus dine napa? Impen negara Ngastina kok keblabak banjir. Monggo banjir getih. Ah, oh, miturut petangan kula menika impen ingkang sae Dik Mate. Apik, apik. Dasar sampean apik siji. Banjir. Banjir niku wujude toya. Toya niku wong urip ning alam padang menika mesti butuhke banyu. Ora ana wong urip tanpa banyu, nggih ta? Nggih. Selagine menungsa dumadi ning alam padang menika mergo banyu, Pak. Lah nggih. Leres. Mula banyu menika sasmitane apik, sasmitane becik. Lah kok dadi banjir? Tegese banjir menika banyu sing turah. Tegese negara Ngastina menika badhe turah banyu, turah toya. Wangnya bakal seger-seger kabeh. Oh ngaten. Nggih. Kok wujudnya banjir? Wujudnya banjir niku tegese banyu niku ajeng rata teng pundi papan. Ning bareng diwaspadake kok wujudnya abang, tegese wujudnya getih. Nun sewu Dik Mate, werna sing apik dhewe niku abang. Oh. Werna sing apik dhewe niku abang. Abang niku werna sing paling diwedeni. Kok iso? Teng Bangjo niku sapa sing paling langgar abang? Oh, nggih ta? Niku abang niku werna sing apik dhewe, werna sing pancen diajeni dhewe. Mula, nuwun sewu, Ger. Sasmita ing Paduka Tami menika jajanipun mboten sah dipun penggali wonten salebeting penggali. Amargi sasmita menika kala wau sae. Sasmita menika kala wau becik. Liripun kados pundi? Negari Ngastina menika badhe sangsaya dipun ngertosi dening tiyang. Mergi sasmitanipun Ludira. Ludira menika abrit. Abrit menika cetha. Cetha menika nyermomong. Inggih. Nyermomong menika lunun sewu. Paling cetha. Inggih. Tegesipun abrit menika samangke negari Ngastina menika saya cetha wonten paningalipun para Nalindra, Nalindra tlatah sabrang, Nalindra sak jagat rat pramu brita menika sami pirsa negari Ngastina. Dampar kindang kapracundang. Tegesipun dampare keli. Keli menika teges dampar menika pelengganing nata. Pelengganing nata nganti keli menika tegesipun paduka menika badhe malembar jajanipun. Panjenengan menika dadi saged jajah wonten ing negari-negari sanes. Mekaten, Bawana. Inggih, nggih. Badhe saya ageng jajanipun, saya kuncara Hanjayeng Bawana asma paduka. Mergi sasmita pasumenan menika kala wau. Nuwun sewu. Nek kula tau tate maca lho Kakang Dono. Nggih, pripun? Ning ming maca lho kula niku ora ngerti babakan impen ming maca. Ketoke lho pengendikaning para sepuh, pengendikaning para pendhita sanese sampeyan nek wong ngimpi banjir menika werdinipun elek, werdinipun boten sae. Sing mangwaca buku napa? Nun, sing mangwaca buku napa? Lih, buku ngelmu babakan pasumenan. Buku ngelmu sing mangwaca niku beda kali buku sing kula simpen teng Suka Lima. Monggo pendhita-pendhita sanesi sampeyan ngandhakake nek sasmita banjir niku elek. Niku rak pendhita liyane. Nggo mantuk anak Prabu Duryudana menika badhe nyuwun pirsa pendhita liyane menapa Begawan Durna. Nek Begawan Durna werdinipun kados mengaten menika, ning mbok menawi panjenengan badhe nyuwun pirsa dhateng pendhita sanesipun, tartemtu merdekaken sanes mergi pemanggihipun tiyang menika benten-benten. Pemanggihipun Begawan Durna kaya ngene, pemanggih pendhita sanesipun kaya ngoten. Menika tumrap kula mujudaken satunggiling kaendahan. Mboten perlu dipun samekaken utawi dipun padha menika mboten. Oh, ngoten nggih. Dadi tumrap sampeyan werdinipun impen banjir menika apik. Apik, apik. Badhe kondang kaluka, nyermomong. Nggih. Saya kuncara Hanjayeng Bawana. Oh, nggih, nggih. Buku sampeyan napa to? 1001 malam. Nun sewu. Niku rak buku dienggo goleki angka to. Lho, iku nang nyatane ya cocok kok.
nyatane ya gak sing entuk kok. Mula kula percaya karo buku niku pancen kula kinarya pedoman. Bilih abrit menika obate saya kuncara anjaing bawana lajeng jampar kendang kapracondang menika mangke negaring istana menika badhe saya ageng wiyar jajanipun. Nggih. Matur nuwun. Paduka pitados nggih. Nggih. Setengah pitados setengah mboten. Amargi sareng paduka pepeneban duno paring dawuh mekaten raos kula benten. Menawi nyoto negaring istana menika badhe saya kondang kaluka kajana priya. Pengemanah kula tartemtu ayem tentrem. Nanging sareng kula raosaken, kula ngraosaken impen menika kala wau. Raos kula melang-melang kadininggal jajabang wonten tebining Balumbang. Kula nggadahi pangertosan menawi negari Istina menika mangke badhe nampi bebaya, nampi bencana. Panjenengan anggenipun menggalih menika kesangeten. Kesangeten sampun ngantos panjenengan menika menggalih negari menika badhe nampi bencana. Nuwun sewu. Menawi badhe wonten bencana menika terus menawi paduka menika gadahi pemanggih wonten alindrit ngebadhe anjung keng kawi bawan paduka sinten alindranipun ngebadhe wantun kalian Anindra Ngastina mboten wonten nggih mboten wonten amargi wonten mriki menika kathah para senopati senopati sami sekti kalintang jayaning perang ingkang sami jumeneng wonten sakiwa tengen paduka anak Prabu Ngastina mila menawi badhe anjung keng kawi bawan paduka badhe jajah negari Ngastina menika petanganipun kedah jlimet petanganipun kedah memet mekaten bodhono matur sembah nuwun Kakang Prabu Karna ing Awangga. Wonten timbalan, Nyai. Pemanggihipun Kakang Prabu Karna ing Awangga kados pundi? Bab perkawis pasumpenan kula mboten saged matur namung kemawon. Menawi wonten awon lan saine negari Ngastina menika tumrap kula dumunung wonten ing pundhaing para nayaka lan punggawa, agengipun para sesepuh ingkang samya cecikla mapan wonten negari Ngastina. Mila menawi perkawis menika dipun penggalih awrat tuwin handadosaken bingung penggalih paduka Yai Prabu Ngastina, Yai. Kula ingkang sagah njagi negari Ngastina menika mangke ngantos penggalih paduka Yai Prabu menika tentrem. Menawi wonten Alendra ingkang mantun badhe anjungking kawi bawan paduka sampun ngantos paduka menika mandhap saking dampar ngumrembiyahaken asta jangkahaken suku. Ingkang raka ing Awangga ingkang sagah kinarya tabuk tawur ing ngaprang kalendran paduka Yai Prabu Ngastina, Yai Prabu Duryudana. Oh,
sinung wati sinung wati cakat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra ae ana ae ana bali lumut ambrek Hawito dedenceng dencengan Oong Paman Aryo wonten dawuh nggih dereng antos paripun anggen kula nampi sabdanipun Kakang Prabu Karna ing Awungga menika wonten satunggiling caraka ingkang minggah wonten ing Datulaya nitik busananipun sajaipun tasih nayakaning nalindra tumuli katimbalana nggir menapa wigatosipun teka sowan mongko tanpa tinimbalan purbawasa wonten asta maduka anak Prabu Ngestina bapan lenggah prayogi kula nengestaken dawuh Isanak aja kinaring ingsun tumambuh yekti lagi sepisan iki ingsun wanuh yen pancen jero kuwi nayakaning raja saka ngendi negaramu lan sapa sesembahmu dene pangkatmu apa kowe wani munggah datru ya negara Ngestina mongko tanpa tinimbalan Kisanak nun hamid pasang Kalimantan bin tinebina ing loduni dumawaing tawang tuwang sinuwun nun saderengipun kepareng kula badhe nyuwun mriksa menapa kok para saestu kula menika sowan wonten negari Ngestina ora ana loro ya iki ingkang winastan praja Ngastina menawi ngaten paduka ing lenggah dampar ke Prabu Ngestina jejuluk Prabu Duryudana pancen kepara nyata ingsun kang jejuluk Prabu Duryudana wah dalah wah menawi ngaten tentrem raosing manah kula mergi kula menika sampun kekalangan malaya bebasan jagat menika tepung gelang kula ngupaya wonten pundi denengipun negari Ngestina dinten sak mangke sareng kula tambuh dateng sangganing para kawula kula pikantuk kabar bilih mriki menika ing menastan negari Ngestina tanpa sarunting manah tumunten kula minggah wonten ing madyaning Datulaya mila menawi wonten lepatipun ingkang abdi kula nyuwun samudra pangaksami ora dadi ngopo sira kuwi sapa menawi paduka dangu kaliyan kula kula menika apangkat patih wondene kula menika abdinipun Sang Nata Prabu Rengganisura ing mapan wonten ing praja Puserbumi. Mapan ana ing praja Puserbumi kasinggihan pangkaten sira patih sapa? Nami kula pun Patih Naga Pertala. Patih Naga Pertala. Niki kasinggihan mangkaten sinuwun. Patih Naga Pertala. Sowan tanpa tinimbalan ana wigati apa? Niki. Nambung saderengipun kula munjuk atur ingkang kathah-kathah kepareng paduka Gusti kula ingkang sinuwun ing Ngestina anampi dhateng sembah kula ndak tampa ora liwat pangestu ingsun tampanana kula pundhinggo jimat paripe dayaning kasantosan dun pangapunten ingkang wonten sak ngandhapipun Nata Ngastina menika yen kowe durung tepung karo aku kuwi ingkang jeneng Patih Sengkuni walah dalah menika to Patih Sengkuni wah jagat menika ngantos kebrebeken dhateng umandhangipun Patih Sengkuni sedaya sami ngandhakake nuwun sewu mboten nami kula badhe ngawon-awon dhateng panjenengan ning sedaya sampun sami priksa nek Patih Sengkuni menika patih sing seneng tumbak cucukan lho nyuwun pangapunten kondang kalukengrat ning nuwun sewu kondange ala lho nyuwun pangapunten mboten dados menapa mergi kula sampun kula antepi kula menika dadi wong ala apa ana wong kang bakal nyebut wong becik nek tanpa wong ala mula
kula wis tak antepi dadi wong ala. Wah. Bekti kula kunjuk Rekina Patih. Kula tampi Patih Naga Pertala dawas sami-sami. Patih Naga Pertala. Iye. Ora usah dadak. Sira Patih nyuwun mriksa babagan Nayaka Negara Ngastina. Luwe becik matura apa wigatine. Mangkir biyen sinuwun. Mergi kula menika gumun. Kula menika gumun. Dateng umandangipun negari Ngastina, dateng negari Puserbumi. Lha nyuwun mapunten. Nadyan jengandika menika lenggah dampar kencana, panjenengan menika lenggah dampar. Mukti ngawi bawa Nyakrawati Mbah Udendha. Derajat pangkat ing negeming astanipun Prabu Duryudana. Miwah paduka menika nalindra ingkang sugih bondo, sugih bandu. Sugih bondo tegesipun sugih brana picis, sugih bandu panjenengan menika nalindra ingkang abalaraja. Ning nyuwun pangapunten. Ngumandangipun negari Ngastina wonten lian praja menika awon. Ngumandangipun wonten negari Ngastina menika awon. Kata saking para kawula ing sami mestani Prabu Duryudana menika arepa wong sugih, wong blegedhu, ratu sing derajate nganti sondo langit. Ning nyatane panjenengan menika namung ratu wakil. Panjenengan menika namung ratu wakil. Tur dasare duwe patih sing kondang kawenang-wenang. Naminipun Patih Sengkuni menika kondange ning jaba ya elek. Kula nuwun sewu. Ingkang nami Durna pundi? Bawa Durna. Wonten dawuh nggih. Dipun padosi. Kula nembe masuk angin ya. Panjenengan sampun kados mekaten menika dipun padosi Patih Naga Pertala. Oh, Patih Naga Pertala kowe golek aku apa piye? Lho, menika sinten? Lho, kowe mau wis nyebut jenengku kok dadak takon. Lho, panjenengan Begawan Durna. Ya, aku Begawan Durna, pujangganing Negara Ngastina. Wo, adah. Pendhita kondang monyor-monyor. Pendhita dadi pujangganing Negara Ngastina. Pendhita kalukengrat kathah siswanipun ing manjing dados cantrik wonten ing Sukalima. Ning bareng lulus ya bosok-bosok doan. Mboten wonten ingkang dadi siji-siji ya. Pancen tak sengaja. Panjenengan ulang aku iki pulangan sing elek. Dadi ora usah perlu kowe nyacat karo aku. Wong sing jeneng nyacat karo wong liya iki pegawean sing paling gampang tak kandhani. Ning kowe ora ngrasake dadi Begawan Durna. Lan kowe lagi karo aku tepung sepisan iki kok wis nyacat karo Begawan Durna. Kula menika mboten nyacat. Namung kula menika ngaturaken kondang panjenengan. Mila sampun ngantos panjenengan menika ngungalaken dada, gleleng, pacake, gembelo sirahe kondange Begawan Durna lan tiang-tiang negari Ngastina menika wonten Jawi menika pancen kondang ning kondang elek. Elek ya men. Ora usah dadak urusi. Perkara elek karo apik iki urusane dhewe-dhewe. Napa mung kepeng dadi wong apik ya? Apik oh tumindakmu. Aku ora dadi wong elek ya wis elek oh. Ora usah dadak ngurusi karo aku ora ngurusi karo kowe. Kowe ora tepung karo aku ora tepung karo kowe. Wis rampung. Oh, dayah kok gawe masalah. Rumansaku kok pernah-pernah lho. Naga Pertala, wonten timbalan. Ana wigati apa? Menika ngaten sinuwun. Ingin sepisan kula ngaturaken sembah pangabekti tungkap angga kalih. Kula menika dipunutus dhateng Ratu Gusti kula. Inggih menika sinuwun Prabu Rengganisura. Sanata Prabu Rengganisura menika sampun mlenggah dampar wonten negaring Puserbumi, Nyakrawati Mbah Udendha. Parandene sak mangke nampi sasmitaning dewa. Saya kuncoran jayeng bawana. Saya kalukengrat asmanipun Prabu Rengganisura. Menawi piyambakipun sak mangke saged lenggah dampar keprabon ing Ngastina. Lah Gandeng Sang Prabu Rengganisura menika jebul pono babakan sejarah utawi lelampahan ingkang sampun kelampah. Piyambakipun paring dawuh kalian kula. Patih budhala ning Negara Ngastina. Matura marang Sinuhun Prabu Duryudana supaya lengser ke prabon, lengser saka dampar kencana. Awit Prabu Duryudana kuwi ora duwe hak tumraping Negara Ngastina. Lan kuwi tak kandhani. Biyen sing dadi ratu Negara Ngastina kuwi Prabu Pandhu Dewayana. Durung tutuk gone ngasta bawa pemerintah Negara Ngastina tumuli duwe keluputan kelawan dewa lan binanjut dening Jawata. Prabu Pandhu kuwi duwe anak 5, Pandhawa jenenge. Nalika Prabu Pandhu disendal mayang dening dewa, Pandhawa kuwi isih cilik-cilik tumuli negara dititipke karo kakangne Prabu Pandhu sing jeneng Adipati Destarata. Adipati Destarata kuwi duwe anak jenenge Kurawa cacahe 100 sing dimong karo Harya Suman. Yo. Merga saka pokal gawene Harya Suman sing kepengin milik
negara Ngastina wekasan antaraning Pandhawa lan Kurawa kuwi dibentrik-bentrike aja nganti rukun. Pandhawa disingkang-singkang saka negara Ngastina. Pandhawa aja nganti mapan negara Ngastina. Tumuli kelakon sawise Prabu Destarata lengser ke Prabon sing dadi ratu Prabu Joko Pitana ya Duryudana. Nganti seprene iki. Mula sejatine Prabu Duryudana kuwi ora duwe hak tumraping negara Ngastina. Lah dina samengko kowe sowano ning negara Ngastina. Prabu Duryudana kon mudhun saka dampar. Aku ingkang bakal nggah dampar ke Prabu ning Ngastina. Ewadene aku ora kuat lungguh dampar ke Prabu ning Ngastina, Ngastina bakal tak gawe komplang nganti ana sewijining pawongan ingkang wis nampa wahyu ning ratu ingkang bisa lungguh dampar ke Prabu ning Ngastina. Mekaten menggah pengendaripun Sinuwun Prabu Renggani Sura sesembahan kula. Mila sinuwun, sowan kula menika Bloko Suta blakutang terus terang. Kula mujatung sapa paduka Gusti kula ingkang sinuwun ing Ngastina kepareng sak mangke kula trimandhap saking dampar keturunan. Tinimbang kula ingkang badhe nglengseraken paduka Gusti kula Sanata Prabu Duryudana. Bathara wayah putra jagat naga pertala wonten dawuh menika sinten teka aja meneng wonten ngajengan kura ditepungake wayan kowe durung tau anuh karo aku Nalindra Ngawangga Narpati Basukarna ana ing negara Ngastina kowe pangkatku senopati. Oh iya oh menika to senopati negari Ngastina ingkang nami Prabu Karna Basusena. Mila panjenengan namung setunggalipun ayaka ingkang boten kula dumuk karena kula menika ngertos miturut sejarahipun Prabu Karna menika istrinipun panjenengan menika mboten rombongan Kurawa, panjenengan menika sanes rombongan Kurawa, sanes rombongan Ngastina. Nanging margi paduka menika kepotangan budi pikantuk pangkat tuwin kadonyan, tuwin derajat pangkat saking noting Ngastina Prabu Duryudana. Tumuli panjenengan sumpah prasetya badhe ngudhakaken pejagesang sampeyan wonten astanipun Prabu Duryudana badhe mbelani dhateng Nata Ngastina sak kurawanipun. Wah, sinuwun. Menapa mboten lepat? Prasetya ing mekaten menika menapa mboten lepat? Awit Sang Prabu Renggani Sura Ratu Gusti kula sampun paring dawuh. Bilih negari Ngastina menika wonten musti kaning satriya inggih menika Prabu Karna Basusena. Ing sejatosipun menika tasih kadang tunggil wadah kalian para Pandhawa. Nanging emanipun keblinger nalaripun malik tingalipun awit anggenipun sampun suwita dhateng derajat pangkat gesangipun namung badhenipun udhakaken kalian bandha donya ing sampun dipun paringaken dening Prabu Duryudana dhateng paduka Gusti kula ingkang sinuwun Prabu Karna Basusena. Iblis lanet karepe dhewe. Lah kok dadi drangap-drangap nderwili kaya grojogan ucapmu keparat. Kowe nyias karo Narpati Basukarna, kowe ngilani karo dadane Narpati Basukarna. Perkara sing tak critake mau upama bener kuwi perkaraku dudu perkaramu. Kowe ora usah dadak ngonceki karo araning liyang. Naga Pertala. Yen pancen kowe arep gawe lengsering Nata Ngastina Prabu Duryudana lamun isih meger-meger Narpati Basukarna. Isih cetha pocapane, isih cetha penyawangku. Kowe ora bakal kelakon gawe lengsering Kyai Prabu Duryudana. Alah. Wah, mlai ngaten pancen nyoto. Anggen paduka mbelani dhateng Nata Ngastina menika lair dumugining batos. Nyuwun sewu. Menawi samangke menika panjenengan sampun nemut Purwadasena dhateng kelakoaning para Kurawa lan Nalindra Ngastina Prabu Duryudana. Ngibarate sampean ora dahar nangkane nenging gabul kulite, rasah kok yen gunung tanpa guna. Bedan dadane Narpati Basukarna, boyongan dampar negara Ngastina. Ah, medal cawi kula badhe jajal kasekipun Prabu Karna. Thank you.
jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestu Ngoro Paman wonten dawuh nggih teko wonten lampah ing kados mekaten wonten negari Ngastina utusanipun Prabu Renggani Sura ing negari Puserbumi nedya nyuwun lengseripun ingkang putra ing Ngastina menapa menika werdinipun impen ingkang sampun kula lampahi Kakang Durna piwane wae ketake kok niki numusi impen sing dilakoni dening anak Prabu Ngastina. Oh, sanes, sanes. Sanes iki, Pak. Sampeyan pun pitados. Nuwun sewu lho. Ingkang nami tiyang menika badhe pikantuk kanugrahan menika kedah nampi pacobanipun. Tegesipun Naga Pertala utusanipun Prabu Renggani Sura ing Puserbumi menika miturut kula namung macoban, namung pacoban. Menawi kurawa menika mangke saged mejahi Prabu Patih Naga Pertala lan Nalindra Prabu Renggani Sura. Anak Prabu Ngastina menika badhe nampi negari Puserbumi ateges dampar menika anggenipun kendhang ludira dumugi Puserbumi, nggih ta? Ngaten nggih. Nggih. Dadi niki dudu kok perkara numusi bab impen menika mboten. Ning apa kira-kira Kurawa iso menang karo tiang-tiang Puserbumi selagi ne pati ye wae. Kendele mboten umum anak Prabu Karna ing Awangga Senopati Pengpengan Negara Ngastina dipun tantang dening Patih Naga Pertala. Patih Naga Pertala wonten lan Adipati Basukarna mereka mergi Patih Naga Pertala menika mboten ngertos kridhanipun Narpati Basukarna. Dadi wong niku nuwun sewu lho Dik Patih, wong ki nek ora ngerti kekuatane liyan niku sok kemendel. Nggih. Sok ngungalake dada sok gleleng. Niku wong nek saya ora ngerti kekuatane liyan, ning dene dheke dhewe ora ngukur karo kekuatane, nek jane kekuatane dheke dhewe niku kalah karo kekuatane wong liya. Ning meng wis gandeng wis kenggonan rasa umuk gleleng lah. Niki mesti terus duwe rasa nantang karo sepadha-padha. Oh. Dadi Patih Naga Pertala niku mengke bakale mati. Oh. Mati jam 12:30 mengke mati. Napa nggih? Pun ta, pangutiteni. Patih Naga Pertala mati, Renggani Sura tekan Negara Ngastina mati dening anak Prabu Karna ing Awangga. Puserbumi bedah, anak Prabu Tirtana saged lenggah dampar negaring Puserbumi tegesipun negaring Ngastina menika saya wiyar jajanipun. Menika impen werdinipun dampar kendhang dening Ludira. Oh. Nggih, percaya mawon. Mekaten bobotuna. Nggih, pitados kaliyan kula. Mergi menika 1001 malam. Nggih. Ngestuaken dawuh. Buku ingkang saestu saged andadosaken tiyang boten gadah dados tiyang sugih. Tiyang ingkang kirengan dados tiyang kecekapan. Oh inggih. Paton kersa molak-malik nomeripun menika mangke dadi kecekapan sambudayanipun. Wih, pendhita kok omongane kaya ngono lho. Apa wangun lho. Lho, niku nyata kok Dipati. Paman Arya. Wonten timbalan. Budhana para sata Kurawa kabeh. Para wadya bagian rumanti. Siaganing ayudo non ngestaken dawuh yen pancen Kakang Prabu Karna ing Awangga mboten saged nenggalangi kridhaning Prabu Renggani Sura mangcawiske titian kula Gajah Kyai Pamuk kula dhewe sing ajeng maju ning babaratan tanding yudo kaliyan Prabu Renggani Sura non ngestaken dawuh nyuwun pamit madal pasilan bondono wonten dawuh nggih menawi wonten okalipun Soto kula ingkang kedah nrenggalangi yen ana akale kula pasrahke Bapa Wenembadana. Oh nggih, ngestaken dawuh, ngestaken dawuh. Karta warmu wonten timbalan ing dawuh. Budhana kang putus sebab ingsun kundur kedhatun, kula nuwun nyuwun pamit madhal pasilan, sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Dimas Karta warmu. Purna gatining pananggilan. Saur-saur kundur kedhatun jeluk sangking dampar kena kedapit gambaran gading kadraken sanggaring polomban jedi manggung ketanggung Joko Paloro ingin sampe ngambil upacara ning keprabun kawis dengan saking Mandrawa tindaknya Sri Naranata katon ubayaning marga.
Trinyasti Maha Prabu Duryudana. Tuti lamun katututan lamun mangsa prawira tektaya prawira tektaya ong ranggana magawya gelari rawang wang panjen wis diajangi jembar karo wong Kuserbumi ketitik Wadyabala katon wis samapta ing gati sawiga ing diri ora pangliki patih naga pertala ya panjen kepara nyata sapa Raden Kartamarma kadange anom nalindring Sila Prabu Duryudana ora usah dadak para sata kula ingkang maju napaki kridaning patih naga pertala ayo Nata ngastina Prabu Duryudana ora gelem mudhun saka dampar. Aja kelakon dosa. Aku ing bakal ngudhunake Narendra Ngastina ora braban swaramu. Kemewat kowe ana gemjiman kowe ana ndelat persiapan. Ayo tugelen glune Kartamarma. Kelakon kowe sak pejagong karo Kanjeng Koko Prabu. Kelakon penjangkamu untapke nyawane ing kayanganing Bathara Yama Barat. Thank you.
ya. Oh. Sokku mbak jebol dadamu muncul antar Cina gatut kocok pontol jo jebul wong cablang dasar poro nyoto sobo iki tepungi Raden Dulmogati. Raden Dulmogati dajal kepoyo noto keporo nyoto keporo nyoto ayo wani ngoca Aceh negolo ngetina wis kandel kulitmu wis atol atas balongmu omong ora ceto atas balongmu urasan dadaku kian bebangal Prabu Duryudana ora gelem mudhun saka dampar bedah negara Ngastina. Wah kemewat kaya regem jimat kaya wani ndelat wesi lagi dilas kaya kepala rasaku kian omong ayo kaya apa aku sing tekaning pati piye kaya apa aku sing tekaning pati aku lha iso ngajal kalau kowe nek kulawa pancen kalahan ning kalah kalau Pandhawa apa anak-anak Pandhawa nek kulawa mungsuh wong cablang ora mungkin Pandhawa kalah sak bilangan Kurawa wis kalah moso iya si alon-alon cangkemmu klebon kewan akeh banget eh. Ayo kowe ayo mati jeneng aku panggawa tak ayo jare sampeyan paring dawuh kali Soto Kurawa nek mungsuhe Kurawa niku Pandhawa napa anak-anak Pandhawa dipesreke Kurawa kalah ning nek Kurawa mungsuh wong sabrang niku mesti menang ning nyatane Patih Naga Pertala ampuhe kegira-gira nadyan wujude kaya ngoten ning nyatane kula kalah
mungsu wong sabrangi kowe kalah. Pangestunipun kawon. Gusti aku tak takon karo kowe. Terus saiki Kurawa iki menange mungsu sapa coba? Pikiran. Kurawa iki menange are mungsu sapa? Mungsu Pandhawa kalah, mungsu anak-anak Pandhawa kalah. Mungsu wong sabrang kalah, mungsu Panakawan kalah. Kowe coba ta pikiran. Iki nek nganti kowe kalah karo Naga Pertala, Ngestina bakale bedah, bedah mboten bedah kajenge. Wong nyatane kalah kok dipeksa. Mbok sampeyan jajal mriko. Musuh Naga Pertala ketoke patih ora kondang ning nyatane digdaya. Tamani napa-napa mboten tumama kula nggawa tumbak, kula tumbak dadane kemencang, meletik metu genine. Kula semanggaken. Eh, ajar. Kula nggih kawon man, Surtayu ya kalah. Ih, mundur-mundur. Ih, istana kendel. Ora nggawa gaman mboten. Mboten metu gaman wawon kalah apa meneng nggo gaman. Karto Marmo metu gaman dicudake dadane. Loko Pertala mboten lumama kok kula kan nggo gaman aneh-aneh ebot-boti. Kalah, Dul. Kaya biasane kalah. Perang mungsuh Naga Pertala. Ora nggawa gaman. Nggawa gaman ya kalah Karto Marmo nggawa gaman tumbake dijojoke tumbake Naga Pertala we. Kula apa-apa kok man. Napa meneh kula. Ngeta gaman malah kabotan saut gamane kepluk kecilah kula malah modal. Kowe kadang nata, mongko kondang kalah karo wong sabrang nek cara aku kok izin. Kula kok biasa. Kalah karo wong niku biasa, wong jeneng wong perang niku lolo. Lolo piye? Lolo petungane menang napa kalah. Adan nek sing ampuh ya bakal menang, sing kalah ampuh bakal kalah pun ngoten mawon. Berarti Kurawa kalah ampuh kalau Naga Pertala. Wis ngoten mawon hitungane. Nek kowe kalah ngestina bedah, mengke dijahitke. Jahitke dengkulmu mlocot. Kuwi negara kok dijahitke. Ajeng bedah ya mung coba longo, ulah ya mung coba longo jenenge kula niku mung nunut ngiyup. Nunutnya apa kok Prabu Duryudana? Nek kok Prabu Duryudana kalah kalau Naga Pertala, kalah kalau napa jenenge Latune Naga Pertala jenis apa? Rengganisula. Lah, Lengganisula ya wis berarti takdir sudah menentukan nek Kurawa kudu bedah dina niki Kurawa lunga ngestina dilenggani Lengganisula pun ngoten mawon. Gawe lepot. Bangeten le mikil man. Lumangsaku kok saya suwe saya ada tambah pekok ta Kurawa. Ora ana nutane babar blas. Sopo sing arep maju? Ana ora iki? Ana. Wantak, wantak. Citraksi. Kawan. Maju po. Mumung suwe. Patih Naga Pertala saka puser bumi. Guguk, guguk. Guguke sapa? Guguk, guguk arepe dhewe maksude. Oh. Amo susu Suramrata. Jaya Mrata, Wan. Mamang Suwiya. Naga Pertala konangan kula-kula jor-jor kuandare kan. Ya sing ati-ati ya. Sopo iki? Lah kok gedhe banget. Sasa sapa kowe? Takon karo aku Rengganisura. Rengganis. Renggani. Oh, tak kira Dewi Rengganis. Ku kuwi penyanyi campursari. Ora urusan. Aku Rengganisura. Rengganisura dasar Waranyata. Susu Suramrata jaya merata imbang yen padha-padha iki ha Harya Citraksi kakadange Nata Prabu Duryudana kakadange Taruna klebu Sata Kurawa dasar kawarane lho mrene arep ngopo lho ngelab
nabrak kowe. Ngajar kowe. Wani aku sesing tak wedeni apamu. Monggo sak ngertiku Raden Citraksi kuwi nek perang ora tau menang. Wah, berarti kowe kerep ndelok wayang kowe. Sak ngertine kabare kaya ngono. Ya apa ora? Nenek-nenek musuh Pandhawa apa anak-anak Pandhawa pancen aku ora tau menang. Apa kira-kira mungsuh aku iso menang? Sesing dadi nyatane. Oh ya kandhani. Ya. Kowe nek mungsuh aku iso menang kowe. Kowe tegese mateni wayang. Loh. Kok mateni wayang? Pergelaran wayang kulit ora ana sing seneng. Mergane Citraksi menang. Wong semene iki sing dorawuh bali kabeh. Ana sing arani dalange goblok mergo Citraksi kok menang karo buta. Masa? Iya. Nek kowe kalah kabeh semene iki do seneng mergo piyai semene iki ngarep-arep Citraksi kalah. Mula nek nganti kowe menang kowe padha karo mateni wayang sing dijereng iki ora ana wong nganggo ming tumumpuk ning kotak. Ora ana wong seneng. Kowe mateni kanca-kancamu. Kowe mateni pementasane kanca-kancamu. Iki kok rada modern iki. Nenek-nenek aku kalah. Tegese kowe gawe seneng wong akeh. Nek kowe gawe seneng wong akeh, akeh wong seneng padha nonton wayang. Tegese wayang tetep urip. Wayang tetep langgeng. Loh, nenek ngono becike aku tak bali wae kalah, ning sing penting wayang tetep eksis. Yo, pancen ngono. Oke. Selamat berjuang. Gegegempur negara Ngastina. Yo. Aku tak mulai. Sing hati-hati ya, coyo bocah. Wes sit pon. Menang mbok kalah, apike kalah. Lho. Kok apike kalah piye to? Kula kandhani, Man. Heeh. Wau-wau kula mboten ketemu karo Naga Pertala. Terus ketemu karo Rengganisura. Lho, malah ratune. Ratune? Wujute bu-bu-bu-bu. Bu-bubul anu buta sak-sak gunung anakan. Weh. Terus muni piye? Ngeten iki. Citraksi, nenek kowe perang karo aku, nek menang kowe, wong semene iki getun kabeh. Mergo wong semene iki padha nonton ki wis ngerti nek Citraksi bakal kalah. Nek Citraksi menang, wong semene iki getun kabeh. Gedhe-gedhene ora seneng karo wayang, tur mesti do ngobloke dalange. Dalange pekok, dalange petuk Citraksi kok menang. Iki mboten? Eh. Ha ora. Nek kula kalah, piyai semanten iki seneng kabeh. Nek nganti kula menang, ora seneng karo wayang, wayang semanten iki mung tumumpuk ning jero kotak ora ana wong nanggap wayang. Padha karo kula mateni rejekine wayang semanten iki. Paham to? Seng. Wis. Aku ki ngrungokke. Lha kok mendelik matane? Matamu iki. Karo wong tuwa kok matak-matake ora. Dong mboten? Dong. Mulane kula mbangane kula mengke menang. Ning mateni rezekine wong pirang-pirang luwung kula kalah ning tetep mayang niku Jayeng Bawono. Ya. Mula-mula ngekei semangat karo Rengganisura. Selamat berjuang. Bunuh semua Kurawa. Lah kowe iki Kurawa apa udu? Lah ya Kurawa. Atane kok ya melu dipateni. Ning sing penting mayang tetep eksis. Wis ora guneman, Cit. Ndak malah suntik aku. Mundur-mundur. Percaya mboten? Percaya, percaya. Kakak kandhani ngayal sampean. Wong niku didelok apike, Man. Go golek apike aja aja mung gunggung butuhe dhewe nang. Ning butuhe wong akeh. Lah iya. Wis, kana golek anggon ngiyup kana. Wis, mumpung grimis, muga-muga kesamber mledhek ndase. Nene niku jenenge ndut-ndutake wis. Ora usah diterus-teruske. Aku ki selak wegah. Nyawang karo kahananmu lah kok malah diterus-teruske karepe dhewe.
Kakang Penembahan Duno. Oh, ulah terus minggah Dewate kula tandangane wong-wong kuncer bubar. Turnaino panalingane lur majaring ratri linenggak jangganira kapisanan aning prang proto yuda ong ing ong. Lha iki sapa iki? Yen kowe takon karo aku Prabu Rengganisura. Prabu Rengganisura, dasar para nyata. Yen ngono kowe ning utusan karo Pati Naga Pertala, supaya bakal semedya bedah negara Ngastina. Dasar para nyata. Oh, nggugu karepe dhewe. Apa kira-kira wis santos balung wis kulit-kulitmu? Kowe nantang wong-wong Ngastina. Begawan Durna, rawuh ning kene arep apa? Wis agoh. Kudu dadi pepalanging para prajurit saka ing pusar bumi yen perlu aku ing bakal mepalangi kekarepaning Prabu Rengganisura. Yen ngono kuwi mbelani karo wong Ngastina dasar para nyata. Oh, ladalah Begawan Durna, Begawan Durna. Ora nyono babar pisan yen kowe nadyan nganggo sandhangan ingkang sarwa putih, serbanmu putih, ketumu putih, nanging ora tulus tekan lahir batinmu nggonmu duwe jiwa suci. Kowe isih ngawula kelawan derajat pangkat, kowe isih ngawula kelawan bondo dunya. Ketitik kuwi disandangi apik karo Prabu Duryudana, kuwi disandangi becik, kowe dinehi bebungah, diwenehi kanugrahan ingkang tumpuk matumpa-tumpa. Ning kowe ora isa gondelan kelawan kabrahmananmu, kowe ora isa gondelan kelawan kapanditanmu. Ning kowe gondelan nggonmu nyuwita karo derajat pangkat lan bondo dunya. Bebasan kowe dikon ngalor-ngalor, kowe dikon ngidul-ngidul, nanging kowe ora ngerti yen to ingkang mbok tindakake mau nalisir saka angger-anggering kautaman. Apa ya wis pantes pendhita saka lima ingkang kondang monyor-monyor duwi pakarti sing kaya mengkono. Eman banget ku mandangi asmaning Begawan Durna ingkang pranyata ngebaki jagat. Nang nyatane pendhita genthong umos, kowe pendhita merak kecancang. Kowe gelem ngegarake buntutmu katon endah yen wis dipenehi pangan karo sing duwe. Pendhita model piye kowe, Begawan Durna? Karno mawinges-winges katon le nandheping Trisula ong netra markata le kabaranang ong. Nalendra yaksa sapa?
takon karo aku Prabu Rengganisura. Wo latal. Kowe nata ing puser bumi dasar para nyata. Aku nalindra ing puser bumi Prabu Rengganisura. Kowe sapa Prabu Karna? Waduh. Ngongasake kaprawiran kowe mamerake kelantapan ing panggraitamu kowe iso nyebut kawan asmaku. Kowe ratu ingkang kondang kalugengrat. Mula saiki ora usah dadak kakehan gunem sing tanpa guna. Praptamu ning papan kene wigatine apa? Mastute marang dawuh nating Estina Prabu Duryudana sarta aku ing ngemu sinambiran pakaran minangka dadi senopati ning negara Ngastina. Sapa ingkang bakal nyamah asmaning Kyai Prabu? Sapa ingkang gedene bakal jongkeng kawibawaning nata ing Ngastina? Ajange menyang dadane Narpati Basukarna. Ayo. Kowe apa aku sing tekaning pati ana ing papan kene Rengganisura? Prabu Karna. Sing gedhe pangapuramu. Yen to sadurunge aku ngladeni kelawan kadigdayaning nalindra ngawangga sithik aku tak matur karo sampeyan. Sekawit Begawan Durna wis tak lokke. Saiki nalindra ngawangga ingkang kudu tak dunungke. Apa kira-kira nggonmu mbelani karo Ratu Ngastina mau wis bener? Apa wis bener tumrap kowe? Bener tumrap wong akeh lan bener tumrap sing gawe urip. Mula kakepe tu kon nganggo nalar sing ganep. Apa wis pantes Narpati Basukarna kuwi kasetyane iso dituku nganggo derajat pangkat, iso dituku nganggo bondo dunya. Terus saya aku tak takon karo kowe, oleh-olehmu apa? Kowe dipunjung apa karo Ratu Ngastina? Teko kowe wani ngudhokake marang pati uripmu kanggo nalindra Ngastina lan ngertiyo Narpati Basukarna. Yen ora karo kowe, pewadiku iki ora bakal tak buka. Nggon kowe wani bakal bedah negara Ngastina sejatine mung kepengin jejegake barang sing bingkong, benerke barang sing luput. Ratu Ngastina kae lungguh dampar ke Prabu ning Ngastina kuwi kleru. Kuwi salah. Merga Ngastina kuwi dudu darbe ing Nalindra Prabu Duryudana. Nanging sing kagungan para Pandhawa. Niatku bedah negara Ngastina, nglengserke Ratu Ngastina. Iki mengko dianggep becik dening Pandhawa ya monggo, ora ya ora apa-apa. Ning sing wigati aku wis benerke barang sing kleru. Ya kuwi Nalindra Ngastina ingkang lungguh ke Prabu negara Ngastina. Kuwi dudu sarta ora bener tumraping sapa wae. Mula yen kowe ngewangi Ratu Ngastina, aku ora apa-apa Prabu Karna. Yen perlu aku ayun-ayunan ayuda karo kowe, aku ora bakal wegah. Ning apa kira-kira nggonmu ngewangi Ratu Ngastina iki mau tumrap kowe wis bener, tumrap kowe wis bener. Bener tumrap kowe nanging durung karuan bener tumrap wong akeh. Merga saking para kawula negara Ngastina kene padha ngarep-arep Ngastina kuwi bali marang panguwasaning para Pandhawa. Ngastina kuwi bali ana ing panguwasaning Pandhawa 5 ingkang duwe hak kewajiban wutuh tumraping negara Ngastina. Dene kuwi yen maju ning pabaratan belani Prabu Duryudana, apa rumangsamu ora ana sing padha nyacat karo Prabu Karna? Apa rumangsamu ora ana sing padha ngrasani karo Prabu Karna? Ing atase kowe tunggal wadah karo Pandhawa. Aku wong liyan gebrayan sing bakal jejegake barang sing bener tu praping para Pandhawa. Malah mbok pateni apa rumangsamu kaya ngono kuwi lakon wis bener. Wis bener Narpati Basukarna. Naga Bertala. Mugi dadosna ing kawuningan sinuwun. Nalika semanten kula ayun-ayunan kalih para prajurit negari Ngastina, kula nyumurupi pelajaripun Nalindra Ngastina Prabu Duryudana medal alun-alun pepengkeran. Melajar mawi titian duwi panggung geblas manjing wonten ing wana. Wah, ladal. Jire getih wedi mati. Ora sembodo karo ucape nganti kaya gluduk suaraning Prabu Duryudana. Ning nyatane ora tekan wani ayun-ayunan karo Rengganisra wis
tinggal gelanggang colong pelayu mlebu ngalas. Naga Bertala wonten dawuh yen Duryudana mlayu wae ora apa-apa, sengkuni cantekelen aturna ning ngarepaning renggane suruh niki ngestaken dawuh sinuwun. Nyuwun gesang sinuwun. Kula nyuwun gesang. Kula ngertos kula badhe kapidana dening sinuwun Rengganisura. Perjurit Ngastina sampun sami kepelajar Kurawa pados papan pendelikan. Sinuwun Ngastina mlajar manjing wana. Lajeng kula dipun cepeng dening Patih Naga Pertala kepareng kula cumadeng dawuh. Sengguni wonten dawuh. Kowe jujur karo aku. Inggih. Dampar sing dilenggahi Prabu Duryudana kae dampar tiron. Panjen wujute dampar gading nanging kae dudu dampar sejatine. Wondene dampar ingkang sejati mapan wonten ing pagedongan pusaka, ya apa ora? Inggih. Sebab apa? Karena nata Ngastina menika mboten kapanjingan wahyuning ratu mila mboten kiat lenggah dampar Ngastina. Saya tak takon karo kowe. Apa ana piyayi Ngastina gedhene pandhita nujum sing ngerti lan awas paningale sapa ingkang pantes lantrep lungguh dampar keprabune Ngastina? Nuwun sewu menawi jalma wantah mboten wonten. Nanging Ngastina menika kagungan pusaka wujud dwi panggo ingkang mapan wonten ing Wantilan nami Kyai Antisura. Kyai Antisura inggih wujude gajah. Inggih gajah menika ingkang ngertos sinten tiyang tuwin jalma ingkang kiyat lenggah dampar keprabune Ngastina. Suwan wonten dawuh. Ayo aku derekno manjing ana ing Wantilan. Kyai Antisura menyawang karo Prabu Rengganisura kira-kira aku pantes lan kuat apa ora lungguh dampar keprabune Ngastina. Menawi mboten kiyat aku bakal ngenteni sapa wonge sing kuat lungguh dampar keprabune Ngastina lan aku ora bakal ngangah-angah ngejeki negara Ngastina. Mekaten sinuwun. Ya. Menawi kula mekaten namung kula ndederek namung kuatos sing manah kula menawi Kyai Antisura menika mangke lajeng badal Wantilan. Sinten ingkang badhe saged ngrangkani dhateng Kyai Antisura bab perkara kuwi ora usah dadak kuwatir. Yen ana bobol Barating lakon Rengganisura sing tanggung jawab. Monggo kula dherekaken sinuwun. Naga Bertala monggo sinuwun kula dherekaken.
matur sembah nyuwun. Jejere kuwi sing persis kaya Mbak Yune kuwi. Heeh, oh, Mbak. Ana Pertiwi. Ya, ki ana pamundutan saka Bekasi nyuwun langgam kadung tresna. Ya, ya coba. Ya, jumeneng mengarep Mbak Ana Pertiwi. Ya. Utawa Mbak Tiwi. Iya. Iki ya wis SMP no. Wo. Sampun manak pisan. Oh iya. Isih cilik kaya ngono. Wo, cilik ae wis anggota Corona. Wo. Komunitas Rondo Anyaran. Oh iya ta. Wis ora apa-apa. Iya. Jeneng lelakon iki adile dilakoni. Iya. Ya wis bener. Heeh. Yo ngaturke kadung tresna Mbak Tiwi. Iya. Dibawani. Iya. Monggo. Na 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 sinawang datan boseni penak mboten to Pak? Penak ndajal aku yo. Iya, kok pegatan tenan. Iya. Mangga. Ano neno.
Hello. Ditambani. Ya, aja duncalke mak. Lah ora geduk kok ya. Ya. Wis men ditompo, eh? Matur nuwun. Ya, heeh. Ngono kokke susu anakmu. Ya. Anak iki cilik. Heeh. Matur sembah nuwun Mbak Ana Pertiwi. Kota warnane ingkang jejuluk Sang Nata Prabu Setyawinata
Boten narindra guna ing ngabulatan kendhak naning jalma luhur datan kula ngelandhep lan kasoring sesami. Yen to jinungga wiraing jajahan luhuring keprabon sadal mangke tara wedhuti pinunggal kang kawicarita. Risa josakta naka parang miyos tinggil natrata lenggah dampar. Kang pinalipit tengen cono pinatik sesutnya werna lelemek babut permadani. Sinebalan sari sari kongas gendoto wijoli dap jebat kasturi dinanap sanggaring probyodo manggung tanggung Joko Paloro ingin samping ambil upacaran yang keprabun banyak dalam sawung galing kacuas dipanggo kang samurukmo ginebutan laring manyuro kanan kiring kongas ganteng yang sang noto pindo perayangan blabar dungking panguraan tembini kamun yang seru sifat kamanung sani cemes panjala sanggiwang Batoro Indro angin jawantah binayang bayang sanggaring Hapsoro Hapsari ing jawi andir blabar sanggaring para wadyabala, para nayaka, para punggawa, miwah para kawula mbekambir mlebar yayah samudra datan potepi. Miwah datan kantun sanggaring para anung-anung tungguling praja ing garba ruji. Ingkang sampun kemareng nyerpepeh pindha soto matarangan suku janggut teken dodo. Mabukuh susilastawa. Menika to warnane Atmaja Nata kekasih nenggih Raden Setyakusuma beranyak pasemone receh pangandikane Angudanasih pengawak menjangan ketawang mengeraken sang lendya mantri mangka pasaning praja pepating garba ruji nenggih Rekyana Pati Setya Sarma ing wingking handur mlebar sanggaing para neka samya gantung pasisiran jejel riyel rapet-pepet pipit prasasat atopan dengkul datang Kosla parandine tidem jinem permanemat daning pasawakan negaring garba ruji tanon ingkang samyanya bawa kaprabawan wingit mimbaning sang nata amung swaraning pratungga nyangrangin miwah pangliki ing waranggana akarsa asri madaning pasawakan nalika semanten anyarengi swaraning bendi munya mangungkung kabiyarsa sangganing para nayaka miwah sangya Purunggawa kacina blesan utarsa medhar pangandikan mila sigra ngangsek nyonya ngabiyantara bima ajab datan dunut dungkap anampi sabdaning sang nata dadya kumawon jeneng pangandika sang nata Prabu Setyawinata ingkang dereng kababaring lesan
Kulon sembah niring ulun kapur pori sang murbeng rat ayo mono marang terus jenggar buruji sak isine pati sawise satu tonggene lo ngadem ngarsani ingsun ayo ndadekake kagiat sira pati ingsun piji mangarsama ana ing ngarsani ingsun pati kawula nuwun diwisemban kula pengayoman kula wonten ing madyapada prating delahan wanter sabdo paduka mijidati ngabdi kepatihan kebareng hamba barono ingkang sejati dhateng kepatih pun setya sarma wonten wigatos menapa dene wanter pangandika paduka miji dhateng pisowanipun ing abdi kepatihan Gusti kula ingkang sinuwun Prabu Setya Winata patih wonten timbalan paran nggonira ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun maranata tata rakiting negara ing garba ruji murut yagi matur marang panjenengan ingsun samendang aja ngantun ing karempit Pati Setya Sarma Gusti kula ingkang sinuwun menawi paduka miji bab tata rakiting praja sadaya mboten badhe anguji wani para kawula sami sayek seka kaptiakare luhuring nusa bangsa tuwi negari garba ruji
medhaipun Pradi Prajurit mboten kendhat anggenipun sami gegladen olah kridhane ngaprang sawanci-wanci praja paduka. Katemping marang muka mboten badhe anggepok kunca paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Ing abdi kepatihan remuk kasawurna putung sumangga kabandhemna. Aulodo nonori diwaji semban kula aladala. Patisya sarmoha karya bombong tiasing sun ora liwat pakaryan kang utama tindakno selawase lan prayogakno nggone ro ngadem ngarsane ingsun. Aulodon nonori diwaji namung drilan sak samunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabektinipun ingkang abdi kepatihan kunjuk sandhap padha paduka Gusti kula ingkang sinuwun ing garba ruci. Iya ya pating sun tampa akarya bombong tiasing sun ora liwat pangestu ning sun tampanana lan mratakno mring sagung para nayaka punggawa kanggo dhang gantung sibo dina samengko aja nganti neng padha saur manuk jeneng ingsun diambabarake wigatining pasewakan. Aulodon diwaji sesembahan kula menapa ing sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat Gusti kula ingkang sinuwun. Anak lanang anuhanin dito bocah mursid iso mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa aja mung kandhek ning pangucap nanging kababaro dadi pakarti Setya Kusuma paran Madharjo ngene ngadhep ngarsaning pun Rama Ngger atmajaning sun kawula nun Kanjeng Rama tansah pinaringan kawidadan niring sambi kala sawanipun ingkang putra manggya widodo niskala durga mendhak kala sirna sowan kula manggya Raharjo namung kepareng ingkang putra ngaturaken sembah sumangga ping pangabektiipun ingkang putra kunjuk sandhap padha paduka Kanjeng Rama Prabu sesembahan kula Rama Prabu pengayoman kula wonten ing madya padha prapteng delan sinuwun Prabu ing garba ruci ingsun tampa akarya bombong tiasing pun Rama ora liwat pangestune pun Rama tampanana lho pun dinggo jimat paring maestu paduka Kanjeng Rama amawahana kabagyaning gesang kula amawahana kasantosaning lair batos kula atmajaning sun Setya Kusuma ya ya monggo aja ndadekake kagiyat kang dadi atiniro kulub wektu dina samengko pun Rama ngawe sangganing para nayaka nglumpukake sangganing para punggawa sartaning jeneng para atmajaku Setya Kusuma wektu dina iki jeneng ingsun nurat bakal ngrembug babakan kaprajan negara ing garba ruci sarta ora diung rembug marang kaharjaning para punggawa lan nayaka ana bab ingkang wigati ing bakal ingsun babarake jroning pasewakan mulungkir aja nganti ana rasa jiga pekewu walang ati jroning peng atinira tumuli majuwa nggonira ngadhep ana ngarsan ingsun ilangna jiga kelawan pekewu pun Rama bakal mbabarake wigati ning pasewakan Rama semban kula jimat pengayoman kula wonten ing madya padha prapting delahan estunipun guragapan raos ing manahipun ingkang putra pun Setya Kusuma dene paduka Kanjeng Rama dinten sakmengke keparengane bali dhateng sowanipun ingkang putra miwah sangganing para punggawa nayaka ing garba ruci wonten-wonten ing gumana musik salebeting manahipun ingkang putra kejawi namung enggalo kula tampi timbalanipun paduka Kanjeng Rama ing mekaten Rama daya-daya ingkang putra cemadhong dawuh pangandika paduka Kanjeng Rama menggah menapa ta wigatosipun ingkang putra nadya nganglungaken jangga nelingaken karna mastuti sabda tama paduka Kanjeng Rama Prabu Setya Winata ing garba ruci keparang hamba barana ingkang sejati dhateng putra pun Setya Kusuma Rama Prabu Handra ingkang Gustita Rum kasiliring samirana mri om sekar ka tong ko ngas kandanyo oh
gaweh raras renaning griya om Setya Kusuma. Iya wonten timbalan Rama. Setya Sarma wonten dawuh sinuwun. Jroning datulaya iki pun Rama ngrembug babagan negara ing garba ruci. Sartaning kulawarga apa dene punggawa nayaka babar pisan murah. Nanging sejatine pun Rama bakal nyuntak marang gegembolaning penggalihku. Nyuntak marang rasaku. Jejere wong tuwa. Kaya pun Rama Setyawinata ing garba ruci iki teka uripe wong tuwa diuntang-antingake marang kahanane anak. Ingkang pun Rama sebut kahanane anak ora kok perkara atmajaku ya ku Setya Kusuma babar pisan ora. Nanging tingkah lakune Mbak Yumu ya kuwi Setyawati. Ora jeneng mung kaling atase wong wadon. Mongko putra nata akeh para kenya, akeh para wanita. Ingkang sabarakane ingkang padha dadi ruwange Mbak Yumu Setyawati wekasan ilang tabeting putra nata tumuli watekane Tan Prabida kaya dene kawula ingkang dadi ruwange Mbak Yumu ketitik apa memper ing atase wis ana meh sabta ari kelungguhan dina samengko iki Mbak Yumu ilang saka ing taman negara ing garba ruci. Mongko ora ana baban ing kemengondo ingkang semende banon kang tinumpuk kuwatir rasaning pun Rama. Yen to nganti mongko solah slagane atmajaku iki mbebangeri marang asmaning wong tuwa, njejemberi nyipratirah letuh marang wong atuwamu Setyawinata. Setya Kusuma, wonten timbalane ngadhawuh. Dina kang kepungkur sira atmajaku wong bagus ndak utus ngupaya menyang endi dununge. Ya kuwi Mbak Yumu Setyawati ingkang ninggal-ninggal taman negara ing garba ruci. Apa ana kabar? Apa ana pawarta? Samengko menyang endi dununge Mbak Yumu saksuwening sabto ari iki ora mapan ning taman negara ing garba ruci. Ih, nun amit pasang Kalimantan Bit. Tinebene ing ladene dumawa ing tawang towang. Nun sewu Rama. Sampun mboten kirang-kirang anggen kula nyebar para wadyabala telik sandi. Tumunten ingkang putra piyambak ingkang muruki dateng sedaya rencang-rencangipun Kakang Mbok Ayu Setyawati wadine ingga dinten sakmangke menika dereng wonten katerangan ingkang gumathok wonten pun dilenggahipun Kakang Mbok Ayu Setyawati malah sakmangke sampun mboten kirang anggen kula ngupaya dateng lenggahipun Kakang Mbok Ayu paribasan minggah gunung medun jurang paribasan sakmangke dereng wonten katerangan ingkang gumathok wonten pun dipapan lenggahipun Kakang Mbok Ayu Setyawati. Tumunten-munten tanda-tanda ingkang boten prayogi tumrap ingkang putra pun Setya Kusuma Rama Prabu gosek tanda-tanda sing ora prayoga piye ketinggalipun Kakang Mbok Ayu Setyawati menika kula nuwun sewu mboten kok kanthi kasengaja nilar dateng taman negari garba ruci menika babar pisan mboten namung kuwatos sing manah kula mbok menawi wonten setunggiling nalindra utawi satriya ingkang tumindak culika tumunten nyidra dhateng lenggahipun Kakang Mbok Ayu Setyawati binoyong saking taman dipun beto wonten pundi kula mboten saged ngaturaken menika pangintenipun ingkang putra pun Setya Kusuma jalaran sampun mboten kirang-kirang anggen kula ngupaya dhateng Kakang Mbok Ayu Setyawati bebasan tepung gelang kekalangan negaring garba ruci miwah sak jawining rangkah ewadene sedaya para kawula miwah para nayaka lan punggawa mboten mangertos wonten pundi lenggahipun Kakang Mbok Ayu Setyawati Rama Prabu. Menumpeng sampun laturaken ingkang sekawit bilih tindakipun Kakang Mbok Setyawati menika mboten krana kasengaja nilar dhateng taman nanging mbok menawi wonten satunggiling nalindra utawi satriya ingkang nyidra dhateng lenggahipun Kakang Mbok Setyawati wekasan binoyong saking taman negari garba ruci Kanjeng Rama Prabu siang
pantoro ratri hamung cipta pukulun ong tanonoryan kaeksi mila katur kang cun domane prasasat rageng ulun kang sumembah mung gweng pratanto prabu miyang kagungan to sing sem om sasat sampun prapti katonas to pukulun la tenoropati Rama dewaning sun ing irem irem klar mandan moncar dinonir kekonang surem sorote tanpa adang gumaregel penggaling sang noto prabu Setya Winata midhangen sab aturipun ingkang putra nggih sang Setya Kusuma dadya tambuh tambuh sutaning gali dupi midhangat aturipun ingkang putra gumono gumlewang ngelayang penggaling sanoto prabu Setya Winata kraosaken ingkang putra nengki sang Dya Ayu Setyawati ingkang panginten sinidra dening satunggiling nalindra mula dadya cawus kang guwaya pepes bayu kang tapis ngalentre ngaya lenggah dampar sigra tanggap ingkang putra sang Setya Kusuma hatur walian dhateng Rama sang Prabu Setya Winata dadya kemangru jeneng pangandika ingkang putra ingkang dereng kababaring lisan
masa niku Bathara Hayadra jagat ilatala bareng sirat majaku munjuk atur yen to ilange Mbak Yu Mestiyawati ora kok saka karepe dhewe mergo kapilut marang kanca-kanca sabarakane wekasan ninggal marang kaputra negara ing Garbaruji kuwi kabeh mau ora bakal lakon tumuli ana atur yen to atmajaku cinidra dening sewijining nalindra apa dene satriya ingkang kapilut sarta kayungyun marang kasulistyaning Mbak Yu Mestiyawati ketemu ngakal sarta klebu ing nalar ewoning para satriya cacahing para nalindra ingkang ora sithik padha kapiluyu sarta gandrung-gandrung kelawan kasulistyaning Mbak Yu Mestiyawati mung durung ana atur saka Mbak Yu mung ingkang nalika semana manjuk atur kelawan Kang Rama sapa to ingkang bakal dadi calon garwane Mbak Yu Mestiyawati ewa dene durung nganti matur kelawan pun Rama lah kok wis cinidra dening sawijining nalindra utawa satriya wah jan romangsaku donyane iki kok saya suwi saya aneh-aneh to Setya Kusuma umume wong nyolong kuwi rak ya nyolong bondo donya utawa raja kaya lah sok saiki kok dadi kewaneneng para nalindra kok malah ngungkuli karo sak pepadane nyolong kok wanita nyun mangapunten Kanjeng Rama nyatanipun mbok menawi namung mekaten lampan ing kedah linampan dening kakang Mbok Ayu Setiyawati lah iya niki ya ora mokal wong sing jeneng Mbak Yumu kuwi kenya dasare wong wadon ayu tur isih prawan selagine sing ronda wae doyan mula ora jeneng mokal yen ana atur menyang tono suwijining nalindra satra ing padha nyidra kelawan Mbak Yumu mau ana benere eneng benere mergo kandhaku ingkang sekawit mau aja kok sing isih kenya nadyan sing wis duwe momongan wae isih ana sing gelem nggih ibarate kaya angge-angge orang-orang lho nuwun sewu Rama kok kertos angge-angge orang-orang ratu sing akeh srawunge kaya pun Rama nggih mula apa wae aku ngerti mekaten Kanjeng Rama ya mung kuciwaning penggaling pun Rama upama ta nalindra iki mau matur kanthi becik kelawan pun Rama ana negara ing Garbaruji jaragan tumrap petunganing wong tuwa kaya pun Rama kuwi nggone milih calon tetimbangane Mbak Yumu mau ora ukuran kaya ngapa ta wujudaning nalindra mau sarta sepira ta derajat pangkate lan sepira kae bondo donyane kuwi dudu petungane wong bakan nambut silaning akrama mergo upama nalindra mau ingkang nyidra kalawan Mbak Yumu mau mbuh sapa sebab seprene durung dingerteni sapa ta nyidra kalawan Mbak Yumu Setiyawati gelem sarta duwe niat nembung kanthi becik yen ta pancen Mbak Yumu Setiyawati kuwi mau saguh nampa mesti wae ora bakal nganggo hitungan kaya sing tak kandhakake tak dhaupake mergo patokane wong nambut saning akrama kuwi mung seneng inggih tegese upama wong keplok mono tangan loro ora ana umume yen to keplok kok tangan siji mesti ora bakal muni nggih kasinggihan mekaten mula gegarane wong nambut seneng karo mau kuwi wing seneng yen pancen ratu mau wis seneng karo Mbak Yumu Mbak Yumu wis padha senenge mesti bakal tak dhaupake ing ngangka loro kenceng menika menapanipun ingkang kenceng kuwi tekate tekad sebaya mukti sebaya mati yen abot padha pikul yen enteng padha dicangking kuwi tekate wong nambut silaning akrama mergo wong rabi kuwi ora mung kepenak nggone padha nglakoni pawiyahan utawa pawiyatan duk nalika ditemokake dening wong tuane nanging laku ingkang sak banjure ingkang kabeh mau pranyata abot yen to sinandhang inggih nah yen to wis kenceng atine kenceng tekate nadyan kaya ngapa wujudane lan kaya ngapa rasane besok sawise nglakoni salah pirabi mesti bakal dirasakake wong loro bejo cilaka bungah susah kabeh mau mesti bakal dirasakake ing antaraning temanten lanang lan temanten wadon kuwi yen to wis kenceng tekate
Iya, mekaten Kanjeng Rama. Nanging aja nganti nyolong. Lah yen nyolong iki mau mesti wae rak malah kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Tegese upama ta mengko calon temanten lanang kuwi matur apik-apik lawan pun Rama, wong nyatane wis tumindak ala nyolong lawan anakku, mesti wae ana petungan-petungan ingkang tinemune ganjil ing wekasan dadi tetimbang aku nggonku bakal nampa mantu lawan alindur ingkang wani nyolong lawan mbakyumu mau. Mekaten Kanjeng Rama, angka loro, upama mbakyumu Setyawati kuwi dicolong Nalindra, tumuli gelem dirabi dening Nalindra mau, tegese mbakyumu mau ninggal kelawan wong tuwa. Ora karen karo wong tuwa, ora nyuwun pengestu karo wong tuwa. Wong nambut saning akrama, wong rabi kuwi nek tanpa pengestune wong tuwa, kanugrahan bakal ditutup, lawange kanugrahan bakal ditutup, wong mau ora entuk pengestu saka wong tuwa. Monggo sing jeneng wong tuwa ki tangan tengene sing gawe jagat. Inggih. Sak unine mesti dadi, yen nganti ana uniku sing ora prayoga, monggo bakal ngembet marang uripe Mbak Yumus Setyawati. Kasinggihan mekaten. Mula wektu dina iki aja dikangelan. Sira ndak utus ngupaya ngupadya menyang endi dununge Mbak Yumus Setyawati. Bebasan aja pati-pati sira Atmajaku Setya Kusuma bali marang kedhatone garba ruci yen durung entuk katrangan sarta durung entuk bukti-bukti ingkang gumathok menyang endi lenggahe Mbak Yumus Setyawati dening ingkang sak banjure upama to sira ora kewagang sarta ora sembodo ngrebut lawan Mbak Yumu bali marang negara garba ruci ndak keparengake golek Pintasraya. Golek o Pintasraya. Malah kanugrahan ingkang bakal ndak dawahake marang sapa wae wonge ingkang bisa mbalekake Mbak Yumu ora ujar ora kaul. Yen pancen bisa mboyong Mbak Yumu bali marang negara garba ruci kanthi wutuh ora ana apa-apa ingkang dumadi lawan Mbak Yumu Setyawati, yen lanang bakal tak jodhokake, yen wadon bakal tak dadekke sedulure Mbak Yumu Setyawati, Setya Kusuma. Sikra-sikra yen permana kanca sikra ngrake nawang sesongko. Nalindra mbek marwa sing sang katriku mulung. Katriku mulung mangrembak ing wadya. Kurto kuro rek akhiri kiri koro nanggono magawiyo gelar kong kong dosa menapa ing badhe kula sandang menawi kula wantun keparengan dua dateng dawuh paduka Kanjeng Rama Prabu. Sirmu piye? Iye, namung estu padha dateng dawuh paduka sinuwun Prabu Setyawinata ing garba ruci. Ngandiya kelawan Patih Setya Sarma. Kandhinen para wadrit sak utuwe sarta sak cukupe nderek marang tindayat majaku Setya Kusuma ngupaya kelawan Mbak Yumu Setyawati. Aja pati-pati bali ing negara garba ruci entuku ora bareng mboyong kelawan Mbak Yumu Setyawati. Nok-nok ngestaken dawuh. Kliyanana kula medal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Midhalaken sanggening para wadit bodolo sawetawis jejaki wonten negari garba ruci ingkang sawetawis kepareng nderekaken lampahipun ingkang putrapun Setya Kusuma. Surati-ati duga-duga digawa. Ndak barang puja sesanti muga-muga rahayu nirbaya nirwikara durga mendhak kala sena saklaku jantramu anakku lanang Setya Kusuma.
wonten timbalan ing ngadhawi sinuwun. Dak sawang budhal liat maja Gusti Kusuma saya adoh, saya adoh nganti ora katon. Saka paningaling panjenengan ingsun tumuli ana rasa melang-melang ana ing penggaliku kaya ninggal jejabang ana tepining balumbak. Para paduka Gusti kula ing sinuwun. Ketepno para wadyabala sawetara. Ingkang separo tunggu praja jaga marang panjenengan ingsun dening ingkang separo nderekake kelawan jengkari bendarane ya kuwi Atmaja Gusti Kusuma nonton nistaken dawuh. Dalan ora dinten sak mangke kula madal pasilan yen tambahi pangestu. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik babar pisan. Budhal no kang padha sebo jeneng ingsun kundur ngedaton kawula nonton nun pamit madal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik kaya wis ora ana dawuh maneh. Patih Setya Sarma. Purna gatining pananggilan. Saluta kundur ngedaton jeluk saking dampar kencara kedampit gambaran gading kadhelaken sanggaring perombahan cethi manggung ketanggung Joko Paloro ingkang sami ngambil upacaraning keprabon. Kawis tinggal saking mandra tindak nyosri Naranata. Lamun katinon saking mandrawa kaya tansah gumebyar busananing Sri Naranata wau. Bye.
omongi jan bojo murah ngeterake sewelas kurang wis limbukan. Mergo iki kontrake mung tekan setengah loro no. Oh. Aja ngono ya, Mak. Iya, ora. Ya pancen ngene kok no. Ya, mengko pokoke anggere tekan biar rak wis rampung lakone, perkara limbukan kuwi arep metu jam pira wae wis ora masalah. Ya. Perkara limbukan ki arep metu jam setengah siji, setengah loro, mengko bengi ya ora apa-apa wong jane limbukan cangik ki ora baku. Ya, ora baku nggon lakon, ora baku nggon lakon. Ya. Iki sowan menyang endi? Ana kok patang dina prei, Nok. Ya. Aku karo kanca-kanca ngaso eneng omah. Lah iki pentas sak bubare prei. Ya. Ya kuwi ngibadah budaya. Oh ya. Ngibadah budaya. Ngene. Tegese wong duwe profesi sebagai dalang kuwi ya pancen kadang kala ana nggon-nggon dinggo golek duit. Ya. Ning ana nggon-nggon go dinggo ngibadah budaya tegese iki aja nganti ngarep-arep sangu, aja nganti ngarep-arep apa-apa. Ya, iki ana nggone dhewe. Ya. Lah kok iso kaya mengkono sejarahe piye? Iki sowan Pak Lik Margiono. Ho. Sutowo ada jalan. Kok ada jalan? Margiono ada jalan. Yo. Pak Lek ada jalan iki. Nganake utawa duwe gawe ya kuwi ngrabekke putrane. Oh yo. Mas Catur Cang Pamungkas, Mas Catur Cangkeme Pamungkas. Yo. Lah kacarita mbiyen jaman aku dolan mrene, ya. Aku nek mrene jujur wae nok, ora tak tedeng ngaling-alingi, nek sowan Lik Bagong utawa Lik Margiono kuwi mesti nek wis kebingungan golek lakon. Oh. Disuwuni lakon sing angel, lah aku mesti sowan mrene tak kon critake utawa njaluk balungan lakon. Ngono ya, Mak. Kowe isih kekurangan lakon. Nek perkara gawe lakon Bagong serahkan kepada saya. Ya. Ning nek lakon-lakon baku ngene iki pancen yo angel tenan kok. Yo nek ora apal yo angel tenan. Yo kene iki sing tak nggo jujukan aku golek lakon lan sak piturute. Yo. Tur dasare wis tau tate aku omong karo adiku Sik Catur kuwi jaman durung duwe bojo jaman semono. Yo.
rabi urung tur durung e Mas. Sok nek rabi aku sing mayang. Tenan lho iki tak sekseni. Ya. Lah dilalah kok ya rabi tenan. Ya. Lah wis wis kalah sekalah. Kalah sak omongan ya terus padha rawuh nang nggon aku sak keluarga nggawa gula, nggawa teh. Ya. Lan sak piturute wis lek ora sah dadak werna-werna sampean mang yasa panggung. Oh ya. Ha terus mengko li uba rampene aku sing tanggung jawab. Kanca-kanca aku sing tanggung jawab. Oh. Dadi kanca-kanca iki sing tanggung jawab kowe. Sing ngomong sapa? Ado teko ki ya sak karepmu wong aku. Aku wis omong aku sambatan kok. Nek do teko ki ya berarti do tresno karo aku, do ngewangi karo aku. Dene ana sing ora teko ora masalah. Ora apa-apa ning ya ketentuane ora teko sak lawase. Iya ngono ya Mak, iya. Dadi ya wis sinden-sinden barang ki ya. Iya. Lah mula kuwi kabeh wis beres no. Iya. Ngono ya Mak, iya. Aja kuwatir awak dhewe ya kudu nglenggono. Wis diparingi rejeki apa jenenge pentas saben dina. Iya. Nek ming utawa ngibadah budaya sewengi kok kaya rasane kaya ora ana apa-apane. Iya. Ki wajib karo awake dhewe kejaba saka kuwi. Iya. Lek ada jalan iki mau Lek Margiono kuwi mbiyen wis suwe banget le nderekke bapak Suwargi, Pak Superhero. Oh iya. Sopo? Suparman. Iya. Bapakku Pak Suparman ki diderekke karo Pak Margi. Mula aku ngono mangsan yen aku ki melu digedhekke no. Iya. Aku melu didhek-idhek, aku melu digula wentah karo Lek Bagong lan Lek Margiono. Mula nek aku mbales kanthi srana wayangan neng kene iki jane urung apa-apa. Ya, pancen ya ngono ya Mak. Ya kudu ngono. Panjenengane ku ya mbiyen warga laras.